istirahat bro, ini dagangan nilai uang masih seperempat hari. Ini adalah Jumat, kita istirahat dulu untuk menunaikan ibadah sholat. Ini jenenge masjid di depan kantor polisi, jenenge masjid Agung. Nah, monggo sami ini. Jamaah lebaran ini biasanya nampak dengan itu. Iya, 00. Tempat untungnya Masjid Al Husna bro. Ini masyarakat di sini biasanya kalau hari Jumat ya sama libur bro. Ujaran habis menunaikan sholat Jumat. Alah minal ngaidin wal ngaidin ya. Nur. Alah sepurane sing tuwa akeh bojone akeh salahe. Le minal ngaidin wal ngaidin. Ya minal ngaidin wal ngaidin ya. Minal ngaidin. Sepurane wong tuwa akeh bojone minal ngaidin wal ngaidin. Minal ngaidin wal ngaidin. Oke, Bro. Kowe orang salaman mbek aku nek. Minal ngaidin wal ngaidin. Ngomongane gore aku ya. Mati mule diapan, eh mati. Tetap mati. Kita salah. Dari rusak. Lah piye? Wong desa, wong kuno kok. Kok opo? Ayo. Bar bodho ki akeh wong digawe iki. Ponakanku ki iki anu ki yo sing kono ki nakono ki mang, Mbak. Anu salat nakono. Kulo arep rabi. Mulai bodho. Kosoe dikuras butuh malah antek dikuras neh iki akeh donde gawe aku lah gawe neh wong mati yes, neh lah wong mati wis karo duwe ungel iki paketan iki wong mati digawe aku paketan iki ya apa ya engko aku iki cek aku rono ya gak penak wong jenenge ning kono iki lagi nakone aku ya cek rono engko meneh lek hari-hari cacak rono ya mek sak dulur-dulur rono sing sapa ku ane dame sing mbarep kali Mas. Iya, arep rabu. Entuk dina. Alah entuk ponakane nyaniban le. Nyaniban lho nyaniban sing mlebu samingun kalau. Nimbung sawur apa sambung kendilan kan? Ya iya sambung kendilan. Entuk arek sambung kendilan. Aku yo iki sementara yo aku golek dhuwit sik. So jenenge yo jaman saiki ku. Iya yo. Kita kan golek dhuwit mengko nggih nyumbang apa. Kono ra butuh wis nyumbang, teko seneng sembah-sembah dengko lemo ya. Wis panen wong ewa, aku nek nggone cacak ya wong ewa akeh nah, aku nek nggone cacak terus terang ya. Aku ini ya tonjo kae jenenge pawiro sampan. Yo tak takoki nak. Iki sampean tonjoan sekolah ning sapa? Iki Mbah Goang tonjoan sekolah nggone pawiro sampan. Ala jelas no iki Mbah Pira sampan iki niate nonjo iku niate sedekah apa golek balen ngono. Teh niate golek balen. Niki tak delok sik enak ya. Niate golek balen niku tek niki tonjoane segondok. Nek segondok iku ning njen kula niku 5000. Terus karo iwak petik iku ning iwak petik ning warung niku 10000. Tak genahno ngono. Masare gak genahno ngono. Dadi molong gurine. Ora dibuwi. Walah. Ora ditakoni seumur hidup iku ning desa kaya ngono kuwi. Aku ya tak genahno. Oh ngono Mbah Goang, iki Mbah Papiro sampan angsale nyukani jenengan brentelan iki ancane napa niku tonjoan niki
sedekah. Wah, ada sedekah niku nggih. Lemah teles Gusti Allah sing bales. Lah lek niki Mbah Piro sampan anggene maringi tonjo anjenengan niku golek balen. Aku mau pun ada duit ini. Ya apa kok ora ana sar. Kayak banyak tegas ora. Tak tegas. Timut. Mut-mut bener. Kok mangga ngedeng nek Pak Wagi ngedeng sak diandang lho, mbok tak teri. Nek anyar ora ngeteri iki wis kawak mbok terno. Ora kawak ku iki sore kula marai tak. Tapi nek kae anu enak nglothok ning. Mbok gak nopo kulkas. Wajan ning. Goreng. Lah, wong iku sore marai salahku apa? Bar mongah-mongah dere nem kae pokoke ngekom banyu adem, ngobendang nglothok tak kom banyu. Oke, rausan juga banyu adem. Aku tak kebanyu adem. Padahal nunduk. Aku sih warai. Malah gak enak yo, malah mabu banyu entah. Engkau tak teri. Aku tak embong kok. Aku seneng godok. Tinggal aja. Enak gisi yo. Begisi. Paling aku mimpi gede wae dile. Gisi. Ini kok foto sopo? Awak aku ya, aku dek mene, kimang wingi kan di mari dipotong Pak Wagi ya aku si motong sam. Aku kau apa nan? Oh kaki, anu apa ini caca lagi, ada caca timur aku, caca timur. Jadi sing wingi ini tak pamer ya, aku dek mene ki tukang potong Pak Wagi. Nah, aku uang rusak yo, tetep pelek, wadai jenenge buang, yo tetep buang. Kaca ini beda deh nah, aku mene dipotong kayak gini gitu, ada cek ganteng tuh. Mangga mati bilang aku mang yo tak takok ya pasan. Aku karo lamat-lamat. Lah iki sing bali sapa aku no? No sapa? Pak No tukang bang titil iku ninggal yo. Aku nek nanu kok omong mbek kuwi gak jelas. Nek omong piye ngono aku? Nggih, aku yo mung ngono tok nggih. Iku wonge, iya wonge alus. Wonge alus nek omongi apa-apa ngono. Kan yo lara iku kon yo sanake wingi kae kena kanker. Nganu lambung kan hidup yo mbok sing urang yo kan hidup di nganu yo omahe ndeke kan di ning isor tower seluler iku kan iku kan bahaya iku ada radiasi yang bisa merusak kesehatan makane delok le do kena ora karu-karuan ngono kuwi lho jutuliane yo ora lho pas saurunge yo wis lha iku anake kena kanker nganu noke usus kok ninggal kae. Jadi menowo kan di si anak menowo TV anak Pak nusul aku ini enak Pak, ini enak Pak, jadi gak kerja Pak, ini di alam kubur gak kerja Pak, aku yang desi, kan mini yo. Lah yo popo enak Pak, ini menowo ngono menowo. Ini bang menowo. Ya sebagian. Engko YouTube-nya dijelok ngomong aneh sangit tabe. Iga apa wong arek-arek Surabaya sanget nak. Iki sing aku sebenarnya arek Jawa Tengah. Ya apa nek Jawa Tengah iki cepu nak ya. Lek mene cepu iku perbatasan jaremu Jawa Tengah. Caca ya iso ngomong Jawa kulonan ya saged. Jawa Timur nggih saged. Tuli maring kana, ngene inyong sing por bali gak kana ya bisa baik. Ya macam-macam. Wong rusake sajane ndile asline nak. Tuli maring asline inyong ya. Inyong ki asline ya Jawa cepu piye. Terusno aku dibeli kok. Terusno. Maringan saiki. Makom kan lampune kuadung kabeh to mun. Saiki kulonan diterusno. Terusno. Enggak perlayat. Iya CS e bojomu, aku kan ora CS. Lah saiki rata-rata ki makam kuadung kabeh. Lah yo setane ngalih nang ndi to. Dadah sing kudu ning ndek. Wong iki dodor ora. Dodor ora mbah gemi. Aku wetenge pesuna, aku iki ape golek panganan iki critane. Ape golek panganan iki itu lho. Ape tuku ning gone Yeni Inka kae. Yeni Inka mbok dodol apa gak dodol apa. Lah kae yo mah Yeni Inka kok lho. Mobile cek pirang-pirang. Kae Yeni Inka. Mbah Gemi gak dodol. Walah teh. Tiwas aku arep tuku peteng kulesu arep. Gak dodol. Konten critane.
Mau gak dodol kok. Dodol. Nek iki ladeni ning omah. Ladeni anu, ladeni lontong sayur. Sayur breng ning nguring. Iya. Lontong sayur. Alah, biasa mangan kene cacak iku. Lontong sayur ada, lontong sambelnya lagi gak ada. Nek lontong sayur ae, aku cek kangen lontong sayur. Nek Surabaya gak ono lontong sayur, Nek. Masa sih? Anu bah, tidak balik bahan alanang pak. Monggo. Monggo. Sampai ada neng kono cek kano lontong, neng ini lontong sayur enak nak. Mungkin cek murah gue dicacai lu. Lima ngewu kon, temen. Mari mangan lontong sayur gue nek. Mak gemi gini, weh sampai cek iso tangi. Aku arek Surabaya. Aku gak ngelayat tau. Emang asik ya. Kak. Dodol kan dodol iki lho aku tuku lho. Mana? Dodol terus sayur. Bar. Sayur apa? Sayurnya kuwe. Wah, yo. Nek kuwe metal kok ae. Sirian apa piye kluweh mbek dawel? Yo. Wo alah asam urat. Yo aku iki kluweh dawel bayem. Wah aja Kang, aja ngerti Mbah. Kang barengi ora kuwi nang omahe lara jangan tahu. Timbang dadi gawe engko teng crekot. Nah, timbang neng crekot dadi gawe ora usah. Dawel anu iki salah. Jane sedep tenan Kang, jane jangane mak gemi sedep tenan. Nang tak on sedep iki. Nang yo piye wong sirik anem? Iya, gak tau. Anggo timbang ring cekot awakem. Mangan iwak pitik bareng pindang bareng ora tau. Kowe? Iya. Heeh. Mangan pindang njajal sak itik ngono iki lho. Walah, wer wow. Lah kok genah leh cah panganane kowe iki kaya neko-neko gak gelem. Iki sayur nak, iki lontong sayur. Cene nggonku kene iki lontonge cek loro, tempene cek loro lho. Walah, piro 5000. Bayangno, engko sampean piro larang ta? Iki warunge Mak Gemi tutup. Nek apa dak tutup, bisa kopat. Jadi ini bodoh kopat ini Mak Gemi. Mak Gemi oleh borongan. Gak usah dibuka, ini bisa oleh borongan. Gak kopat. Nanti untukku ya dilayani, gak usah ini mah dilayani. Gue naik cak, temen. Kan sih gak usah jaluk ya. Temen tak kon jaluk gak tak kei terus tenang barek barek mbah gak tak kei. Iki meneh dhuwit tetek nak. Tak tak kei barek kon. Aku gak mangan kok. Mbah, melok mangkong, melok mangan. Aja gak mangan. Iki dhuwit iki bari dasar rojak mau. Nek sampean niku jaluk mangan kaya ngene pengen barek caca aku sing lesu nak. Kon tuku dhewe kono ning gone kampung iki sampean. Aku bago wangi wangi cek pelit temen aku pelit aku. Opo tak kek no, tak pangan dewe kurang tak kek sampean. Yo yo. Yo nganu yo ape kui ewo. Sunat. Tidak nyak, orang lemah. Dia sore kita bungo. Tidak menawa orang buan kok. Ia tak macam mana nak di foto kan? Dah bawa kue. Kira kado tak bu. Aku ganteng kan? Mana nak foto ni aku? Man, lontong ini ki. Enak sih delok. Nak nanti kuno. Wah, Mbak Guang mangane cek enak. Enak memang wong nduweku mangan opo doyan. Aku
mene dikek yo opo tak pangan. Bojone wong kekno aku. Emoh aku kok. Lah, we, mene iki apa? Mene. Mene are. Mene, jare. Ayo mene iku cek. Kata-kata mene iku nganu nah. Heeh. Mene iku apa? Mene iku kon kowe lho. Kowe kadang aja. Mene man koyo ngene, lek koyo ngene lek lah, kaya yo mengkene yo. Kene yo lek ngono ae. Iki jenenge nyindir apa? Iki aman mene iku sesuk. Iku lepas sesuk. Heeh. Iki ngene ta. Ora ta. Mene. Oh iya sesuk ya bener yo mene. Mene aku tak rene yo. Oh. Mene kok bakal ono koyo gangsing. Tuli mari gangsing apa aran? Gangsing apa? Kadut. Oh, aduh. Makan lontong ya meneng kayak kalian single. Ya, kalau sanjalu lo kue bakul kok. Eh, aku mah gak pengen, gak pengen kan. Gak pengen lontong sayurku. Wes santane sik weteng kok. Apa meneh? Weteng kowe. Ayo, apa meneh ilate Jawa Timur? Jawa Timur. Heeh. Nganu dak logot nah. Logor iku macam blok. Oh, lho ceblok. Heeh. Nah, ono embong apa nak? Embong. Embong. Heeh. Embong iku ratan. Oh, kontane Jawa Timur tak kok iso. Heeh. Aku nek iso ngomong Jawa Timur aku gak ngerti artine. Eh. Oh, embong iku tak kira ki embong iku nganu lah. Singgon banyu iku lho. Amen wong kene embong iku nggon banyu. Ayo. Kanggo wong jati mure embong iku rasan do diliwati. Oh, yo apa. Ayo ngerti, kok nek embong kono. Ya. Nek embong opo ning kene embong yo kelek. Ya. Bendungan. Ya. Makane kakan mangan lontong sayur meneh kaya blangsing. Ngerti tak blangsing? Karung. Aku mang kaliren ngene sing asli iki mang aku dodol kaliren iki. Aman lah cuma ngandi sik. Jangane kok mantep tenan hari ini. Magmi jangane kok mantep. Aku ambek petaku. Yo, tapi bisa di iki. Aku wis gak boso-bosonan saiki. Nang tak kalonge wong. Hmm? Gak kalonge wong. Gak. Tano. Ini wis mulai. Wis to. Nek kerukunan nek buah iku malah diketingi. Kate diketingi. Ya jan gak bu. Wong buah itu sunah e. Oh iya. Buah yo lah ora yo lah. Mungkin yo sebes lho. Mang aku wong isin iku perkara yo kok sing duwe gawe kuwi kok. Dikonjok ora. Wah. Iku bekas. Iya jane yo sing asli yo ngono no yo. Aku jenenge kerukunan kok yo. Wong jenenge wong buah iki ndek dhuwit. Lah, nek ora duwe dhuwit ndak yo dipaksa utang-utang. Lah yo perlu dienggo mangan keluarga dhewe. Ndek dhuwit apa engko tuku beras apa engko buah, sida katoke kuwi dilempet didol. Aku enak ra katokan we. Iya jane yo cocok wis. Aku iki yo panganane tuwek-tuwek iki yo lontong nek lontong gak tedas. Eh, orang sampe pengen iku panganane bubur. Heeh. Kok ora warna. Aku cek mangan bubur. Bubur e bubur Garut. Nguyah-nguyah nah, cek awak arek ade tenaga aku. Nek mangane bubur Garut kantel ning untu nyantol kabeh. Ompong ku. Wes kon gak jan njaluk. Iki manganane Mbah Goang yo ngene iki. Tek kon njaluk mbek aku. Tuku dhewe. Eh, Mbah Goang lagi belajar basa Jawa Timur. Iki gak belajar. Durung basa Sumatera itu. Aku nek Jawa Timur ge suwe no. Aku dhisik iku yo dhisikane nek Jawa Timur. Ya ngerti aku, temen kang ngerti arek Jawa Timur yo kang ngerti bahasane. Pret. Apa? Kesekak kowe. Ayo biar aku. Aduh, opo-opo. Ayo basa di. Ora iso hobi. Basa di meneh.